Bumi gunjang kancing langit gelap-gelap katon namung dapurmu ayo maju kene-kene ayo lakon mati tenan lah wong wayange meneng kok sampean mata matimu ta mati sampean iki jane dalang pemudin sik to ya didelok mriki lho bos hah didelok perange piye gerakane piye kok delok muta mati ku selalu setia untuk menemanimu masih kadang milikku ku selalu setia untuk menemanimu iya terima kasih sembah nuwun matur Alhamdulillah. suwun sangat Nggih. Alhamdulillah Pak Minto. Nggih. Saderengipun kula gegojekan guyon ing Pratitis dalu menika gelar ringgit pacucal mujudaken syukur masyarakat Sidorejo, Mas. Nggih. Alhamdulillah barokah sedayanipun. Salam kula katur kagem masyarakat Sidorejo ing dalu menika anggenipun nderek-nderek tirakatan. Nggih. Alhamdulillah. Saya bingah nggih, Mas. Nggih. Saben-saben wonten pahargyan kula panjenengan mesti mboten kentun dipun kanthi kalian Mbah Lurah sedaya perangkatipun. Nggih. Daya-daya kula Nggih. nderek dalu niki kangen kula kalian piyayi-piyayi Sidorejo. Nggih. Insyaallah anggenipun ngentekke ragat golek nikmat Nggih. dipun paringi slamet donya akhirat gesang ingkang bermanfaat. Allahumma. Nggih. Insyaallah Mas Minto. Nggih. Awake dhewe ngeten iki Nggih. punya lidah yang basah. Nggih. Ayo sama-sama maos Al-Fatihah. Nggih. Sekali melangkah dari rumah, Nggih. insya Allah kita diketemukan dengan berkah Nggih. barokah. Allahumma. Nggih. Wah, jan Mas Minto ki jan mambengi karo saiki beda kok, Mas. Bedane Wau dalu katon sumunar, sak menika katon sumlorot. Melorot kene wis crita kat sore kan enggah nggih tok rampung. Masyarakat mriki nyenengaken kok, Pak. Nggih. Saben wonten tontonan selalu menanamkan jiwa kerukunan dan kekompakan. Keguyup rukunan menika menjadi pondasi dalam menjalin hubungan silaturahmi, Mas. Nah, sing kula nggumuni siji anggere Nggih. kula panjenengan anggere kula mayang teng mriki kok dapuke karo sampeyan. Alhamdulillah niki berarti sik nyapa? sing ngomong sapa Loh, taun dek iki ora Lho, taun dingi pancen yo ngebel kene ra iso terus akhirnya ganti nggen ngono. nah ngono. Wong jenenge kaki danyang nai danyang kaki bumi nini bumi ingkang ngreksa wonten ing Sidorejo. Ki nek wis kadung tresna ora bakal kliya, Pak. Wih, dirungokke kuwi. Niki mula dalu niki maine teng balai desa son diunekno panggung amba disewa sik nglenggahke dalang Ki Minto Darsono sik kedharekaken para wira pradangga sik enek sing gendhingi ingkang dipun wastani waranggana. Lho dagelane ya saka Jawa nggih to. Iya. Terus sampean rene iki sangumu apa mulihmu ninggali apa kok kowe ora ndang ngomong sing mbok pikir apa. sing tak pikir ki engko bayaran piro Sik to. Ha kok ngrembug perkara bayaran. Boten. Panjenengan iki dadi dagelan Nggih, nggih, Pak. senior Guyon, sudah guyon. melanglang Pak buana. Minto, Pak Minto. Lek ngrembug perkara Pak bayaran Minto. iki kan tabu. Pak Minto. Wong jenenge seniman kuwi lek didol tinggi larang-larange ya melangit nek dijaluk ya Pak diwehke. Minto kula iki mek ngetutne perlokan dini kritik niku lho Pak Minto Ning kan ya ngetutne kena ora nganggo perkara bayaran ki lak ya ora wani. ngetutne perlokan Uang dilinggo salin ukara Wong Pak ya aja Minto. kami duwiten didelok Nah, pasuryane sampean dagelan. Nah. Wis tekan dinti kok mung perkara bayaran. Guyon eh. Pak Minto. Nandura silaturahmi. Nah, ben iso dadi sedulur mlebu ana ing sakjeroning ati. Kowe nek wirawiri kepiye-piye mesti nampa rejeki. Umpama kowe nek wis ditresnani Gusti, dhuwitmu barokahi iso kanggo munggah kaji. Wih, dirungokke. Ngono lho. Ngerti Dadi ra? aja mikir ngono kuwi. Gua pengerti munggah kaji apa kepikiran ora ngerti. Jan, lah ngene lah iki kok aku sampean dhewe ora kepikiran lo ngelokne aku. Lho. Sampean Sampean lho. sampean wis daftar urung? Lho, mpun. Wah, Sam. wis nyelengi yo.
Mas, Aku lho nyelingi persiapan aku munggah haji. haji ki saiki nek daftar haji plus ki biasanya ya sekitar 100 munggah. Ya 78. Nek saiki 35. Kuwi ang sing Biasa. Ya nek daftare kaji Reguler. plus, ora ora. Sing 20.500 entuk sak porsi kuwi coba. Lek kowe saiki lagi daftar, apa ndak sok lek wis dipanggil wis mudar kowe. Gusti Allah napa 40 tahun. sik kok ngendikan sampeyan dipanggil. Heeh. Apa sing ngatur umurku jenengan? Ora. Ya nek didelok umure manungsa ki lek nurut Kanjeng Nabi kan lampung swidak. Swidak. Saiki umur pira? Sampeyan umur pira? 40. Itu 40 kas. Kuat kowe umur 40? Loh, aja aku. Jenengane pira? Loh. Lah aku umur 58. Lah, kok tadi kurang 2 tahun. Aku wis dijatah karo Gusti Allah umurku ngantek tahun 94. Loh, ora apa-apa, ora masalah. Sampeyan pira? Umurku 94. Rungokno kuwi. 94. Iya. 80 kuwi tenagane ra enek. Ra enek. Berarti 14 tahun kuwi tele-tele tok isine. Sapa? Sapa sing tele-tele? Tukang son. Ayo, amin. Piye to, Pak? Jenengan ki ora pirsa to, Ah. Pak Minto. Mas Pak Minto. kula niki pun gemi setiti. Pak Minto. Kula niku nuwun sewu. Wong nyatane semangate Mas kula tertitik Loh. para masyarakat nggih sami nyengkuyung. Kula niku nuwun sewu Pak Minto. Menawi kalih warga mekat Padhareja, jane tanggale dadak to niki. Heeh. Kula ya Padhareja. Sidorejo. Sidorejo. Contongmu. Jane Wong wis kuping rene iki ora apa pisan hanger? pindho lho. Sidorejo kuping apa hanger? Hanger. Kowe iki mulane duwe kuping ki nggih ngrungokne to, Nah. Mas. Gunane kuping ki nggih ngrungokke. Sing ngomong sapa? Wajane duwe kuping nggo cekelan yo an. Lho, mergo ke beda iki lak ning nggon saranduning mustaka. Lah iya, sing ngomong sapa duwe kuping nggo ngurungokne. Pak Minto. Pak Minto. Ya. Sidorejo, aja kleru. Sidorejo ki jam pinjen dadak to? Kula ya dadak Pak Lah Minto. iya padha dadak. Jane kula tanggal 13 niki, nuwun Iya, sewu. iya. Piye, Mas? Kula iki awe mancing jadi asik. Ha padha. Aku jane pengen prai. Iki jenenge Tapi ora- sarene tresno kula kalih warga mekat Sidorejo. Alah telak. Terus nopo ya duit kuwi. Loh, lah iya tresno dhuwit ngono Pak Minto. Heeh. Akhirnya kula dugi ngriki. Ngono. Ternyata Pripun? setelah saya melihat nun sewu Pak Minto. Setahun kula mboten ngriki. Nggih. Perkembangannya pesat Pak Minto. Alhamdulillah. Pesat. Pesate pripun? Utamane. Sidorejo hebat. Hebatnya. Biasane iki sing pirsani Sidorejo lho. Saiki mu sing wedok-wedok ketok ayu-ayu. Alhamdulillah. Sakniki Pak Minto. Sing wedok ketok putih-putih, Iya. tapi sing lanang pagah hireng Pak Minto. Niki Sampeyan ngerti apa sebabnya kok sing wedok ketok ayu-ayu sing lanang ketok ireng Lah nggih. awake saya susut. Lah nggih. mergo napa Pak? Mergo ngeten Pak Minto, perjuangannya wong lanang itu demi kecantikan seorang istri Pak Minto. Ora kuwi. Loh, Pak Minto, Ora kuwi. lha napa? Wong lanang padha susah sing wedok lemu ketok ayu-ayu koben. Mergo wong lanang kuwi sering diseneni wong wedok lek wong lanang sak kecap wong wedok 1000 Cih kecap. niki sing kula omongne nggih niku. Mulane wong lanang ketok ireng-ireng nyambut gawe dienggo ngopeni wong wedok-wedok ngeten iki Pak Minto. Contone ngeten iki yo sakmene mbane. Oh, jebule kok sakmene mbane. Rasa ado-ado. Jenengan yo ngono Pak Minto. Heeh. Ayu Pak Minto. Terus. Sampeyan saya pucet. Lah yo mendino 1000 kecap kuwi. Mikir. Kowe ya aja kok terus semena-mena. Ora semena-mena, Bos. Wedok. Iki realita. Sidorejo iki perkembangan zaman ngene iki lho. Allah. Duluan, sing wedok ketok ayu-ayu saikmu. Lho. Adis tahun rene lho. Heeh. Saikmu sing lanang lho pagah hireng-hireng ya ya. Iki no sewu. Nyapa? Ini saya bisa menekankan bahwasanya wong lanang-lanang iki memperjuangkan pengorbanan beliau demi kecantikan seorang istri. Lah ya ora iso. Wong wedok ki dandan ayu ki mergo krana garwane ben seneng berias wajahnya secantik mungkin untuk suaminya. Sing ngomong sapa? Mergo dandan ayu ki nek tontonan ngene iki. Loh. Jajan kula ning omah nggih daster jebol-jebol. Loh iya, Bos. Wong wedok iki dandan ayu mergo nek tontonan. Nah. Jajan ning omah wis wedakan wis emoh. Lah terus. Jilbaban wis bulan. Bener Mas.
tak garis bawahi bener. Loh, Jenenge wong wedok. Tenan lho. oh iya lho, Pak. Wong wedok iki tak kandhani, sampean lumantar tembung qabil tu nikah wis ijab kabul dadi bojo. Dadi ayune wong wedok iki kudune kan semata-mata untuk seorang suami. Ning do kuwalik. Lek ning omah ngangge daster sing ora pati apik, ora tau gelem ngangge wawangen. Ning lek arep ngeterne manten bayi yo dandan sak jam setengah. Kowe aja mojokne wong wedok kal. Sampeyan karo Mas Minto aja mojokne wong wedok. Ora mojokne. Uripe awake dhewe mbiyen sing ngukir ya wong wedok. Lerane wong lanang apa dadi kowe? Kowe tau tumon wong wedok kawin suntik. Piye? Sampeyan aja mojokke wong wedok. Ora mojokne. Mas Minto wong lanang, sampean wong lanang, aku ya wong lanang. Iya. Ning atiku ki tetep mugemi Piyayi Putri. Ngapa maksudmu? Wong wedok ki arep kepiye-kepiye sing lairni sampean Mas Minto ki sapa nek ra wong wedok? Tapi lerane wong lanang apa dadi kowe? Kok ngengkel kowe? Apa kowe wis wong lanang ngalor ngidul wong wedok ngepleh-ngepleh dadi? Sik. Wong lanang mek gawe sedhela. Ning tanggung jawabe wong wedok lek mbobot ngantek 8-9 sasi ke ora rekoso wong wedok. Loh, tapi lek sekretare wong lanang. Sing ragati sapa? Ya wong lanang. Wong lanang, Pak. Wong wedok ki mek karek manut tok. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Wong wedok-wedok tak belani kowe kok hidup wong lanang, hidup wong lanang. Wong wedok-wedok ki meteng 9 tahun 10 wulan apa mbok kira ora rasake. Kok meteng 9 tahun 10 wulan iki jane meteng apa tumor kowe. Pira Pak sing bener Pak? 9 sasi 10 dina. Kuwi toh nyawa toh pati Mas. Lah lek toh nyawa toh pati nyapu kok kerep blakoni. Lho, nyatane nek sing ping 8 barang. Berarti wong ora wedi mati. Kuwi mergo titipane Gusti. Ora perkara titipane mergo penak kuwi. Sik. Piye iki? Wong lanang iki rekoso lho, Bos. Aku mbelani wong wedok. Aku mbelani wong lanang. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Salah kae salah. Kowe piye hidup wong wedok? Ya. Salah. Lah apa? Hidup wong lanang. Lek wong wedok ndak iso hidup, sing hidup wong lanang. Kleru. Lah ya Kleru. ngapa? Kok sing hidup wong lanang? Wong lanang tanpa enek wong wedok-wedok sing menghidupkan tekmu sapa? Hop. Stop. Allah. Allah. Kok menghidupkan kowe takok yoga-yoga engko jam 5 esuk hidup dhewe iki. Lambemu wong wedok ki rekoso Mas. Rekoso wong lanang lho. Kowe ngerti lara lumahe wong wedok ora ngerti. Mbok blonjo 50.000 nek dadi sedina 2 dina apa cukup tekono kuwi. Cukup. Kowe aja kemlinti. Gaweamu dagelan, kono ngasta dalang. Mbok kira wong wedok mbok blonjo 500 sesasi cukup. Lombok mundak, endok mundak, beras mundak, lenga mundak, glon. Wajahe kaya mekar kabeh ngono kuwi. Kuwi beban mental dadi wong wedok, Mas. Loh, tapi lek wong wedok utang sing nyaur sapa? Wong lanang. Wong wedok ditake ndelik kok. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ora wani wedi karo bojomu sampean. Ayo hidup wong lanang. Hidup. Aku ndak pada hidup. Ora wani. Dalake ra wani. Wong wedok ki mesake, Mas. Mesane apa? Wong wedok ki tangi turu delok jam kok nek wis isuk pratak mletu srengenge kuwi wis isah-isah. Engko wektune turah dingge olah-olah. Awan sithik nggih ngeterke putrane sekolah. Engko nek wis nutup budal nyambut gawe kondur awake mesti sayah. Lho, wong lanang kuwi lho ora gelem apa-apa. Sing wedok lagi lumah-lumah kok wis grayah-grayah sampean. Kuwi kodrat. Kodrat, Bos. Kodrat. Kodrat wong wedok itu harus melayani jasmani maupun rohani. Lek wong wedok ora gelem digerai-gerai, wong lanang tuku apa piye? Ki cangkemmu ki lho. Ayo. Ki enek wong wedok tukar. Lek wong wedok tanggung jawab kuwi tuku piye? Wong saiki mung 200.000 wis jos. Aku ndek iki tuku telu aku ndek iki. Ya ampun. Hidup lanang. Oh, tau tuku kabeh ketok iki. Masya Allah, kene lho Mas tak kandhani sampean. Wong wedok-wedok ki nelongso lho Mas. Biyen nalika sampean meteng ning darbane ibu, ngerti? Sing ngukir mripatmu sapa? Sing ngukir irungmu sapa? Sing gawe lambe apik ya sapa? Tapi ingat, Nyapa? sing nggo ukir sapa? Bapak, Mas. Bapak iki ngukir, sing nggo ukir bapak. Ngantek bapak iki ukire ketul ya. Iki lho Pak, iki lho.
Wong saiki iki wis persamaan gender, emansipasi wanita. Kedudukan di antara wanita dan pria itu sama ya Mas. Ora kena direndahke, ora kena diles-iles. Kowe ngengkel kok kowe. Harkat martabat seorang ibu itu sudah diakui bahwa Indonesia sudah mengesahkan bahwa ibu-ibu sudah diakui adalah tiang negara. Wong lanang iki sudah diakui bahwasanya wong lanang iki yo tiang jaler. Ya nek wong lanang iki tiang jaler. Lah iya kok ngengkel kowe. Ning lak yo trenyo. Iya iya guyon. Sampeyan gak mesakne ibumu to? Sakne mesakne. Lah kene. Kowe kelingan ibu. Nah, aku surga ada di telapak seorang ibu. Kalau dirungokke kuwi, Piye? adimu ki ya sok pitutur iki becik. Nah, surga di telapak kaum ibu. Sik, Aljanatu tahta adhamil ummahat, ngerti? Sik. Heeh. Surga di telapak kaki ibu. berarti lek ning gone telapake wong lanang ki neraka. Lho, betul kae lho. Ki lho, sadiem lho, betul ki lho. Yo aja ngelek-ngelek. Nyapa? Wong lanang ki yo termasuk melu urun. Lho, kok melu urut piye kowe? Ora ngono Mas Didik, ora Kalau- kok dianggap telapake kaum bapak ki sebagai neraka itu bukan. Terus, Secara syariat Islam, krana wong wadon iki minangka wadeng tumu wong nggih pertapa selama 9 bulan 10 hari, kuwi wajib sampeyan ngabekti kuwi diarani pangeran katon. lah kuwi lho sing diomongke ngono Metu kuwi. Pangeran Kanton ki apane Pangeran Diponegoro? Bocah ki Dulure Cut Nyadin. Iki jane iki wayangan apa sejarah? wong sampean ki mare ora seleh kok. Wong ki sing seleh, le Ora tak omong. nyambung. Loh, kok le ndasmu aku masmu le. Ya cok kene kok. Aku iki tuwek lho. Lale-lale kampleng ndasmu. Urung mesti nek tuwek kuwi pikirane tuwek, urung mesti yen enom pikirane enom. Ora mesti nek tuwek ki. Lho, Ayo. lah iya. Urung mesti yen diarani tuwa ki tuwa pikirane, urung mesti yen enom ki enom pikirane. Sok kala enek bocah enom ning penuwa pikirane, ana wong bocah tuwek ning ya enom pikirane. Kuwi gumantung lengudi. Lah niki, Pak. Sing enom sregep golek kawruh, sing tuwek mek plunga-plungu keh. Lho. Niki. Wah, ngelone kula sana. Tenan. Lho, Kalau mongso sing nom, cerdas, pinter, pengalaman jak ngomone ngilmu sepuh nyandak. Oke. Ora kurang mergo apa? Sregep Srawung. meguru srawung karo sapa wae. Lah sing tuwek mek plumpang, plompong kuwi ya ora kurang. Oke, ilmu sepuh saya mulak tekoni. Heeh. Sura ki lak wani. nggih. Wani ki saka tembung Sapa sing ngomong lek Surawani? Sura ya apa? Sura ya bulan sasi. Sasi, kok ngengkel wani ki apa kowe? Wong sing ngomong ya dheke lho kok iso. Wong kowe iki ra ngerti kok. Ora ngerti ya. Bar sura ki apa? Bal sura ki ya Ayo. mulut lecet. Mulut Bar sura apa? sapar. Lah, lah iki lho. Kowe ora ngerti, mula dititiki saka awak. Kuwi iso dititeni. Piye? Kowe nek ndelok sasi kuwi deloken ka awak. Awak piye? Pama iki mripat ki basa Indonesiane apa? Mata, Nah, ya toh. Irung basa Indonesiane. hidung, Lah nek mulut basa Indonesiane napa? ya mulut, Nah, lambe. Lambe mulut. Nek ngisor mulut napa? janggut. Lah kuwi salah. Sing bener Kuwi mlebu sasi. Oh. Ngisor mulut ki bakda mulut rejep ruwah sapar. Nah, terakhir besar. Ki apa? Wah, ketoknya cilik kok, cilik. Kasih tau besar, cilik. Ngono Cilik lho rame. dititeni. Cilik. Mula seneng atimu kuwi kudu iso nyenengke sak padaning liyan. Kaya Nggih. bengi niki nggih to, Mas. Heeh. Ya nyenengke masyarakat, ya nyenengke perangkat. Dadi iki iso seimbang. Berbagi kebahagiaan tidak boleh pilih-pilih. Wong sedekah ya ora entuk pilih-pilih. Ya, Nek niate weh-weh, niate sedekah ya kudu disedekah. Mbok tuturi ngono kae ora mudeng, Lho. mergo ngilmune ora teko. Ki lho, Mas. Ki lho. Sampeyan kudu ndelok ngono kuwi. Kaya awakmu ki tau sedekah. Lho, sedekah Tau kuwi. nggih? Wong ki sadurunge sedekah, Terus kuwi kudu duwe jiwa ikhlas, sabar lan nrimo. nggih. Yen kuwi sedekah, berarti kan kuwi hakmu to. Nggih. Saiki tak tekoni, yen dudu hakmu berarti awakmu Ya ndak boleh dipundhut no. yen dudu hake jenengan. Yen dudu hake jenengan, Ya ora diambil. saniki kula tekok jenengan. Heeh. Nggih bisa omong ngono. Mbok kon ngomongi piye? Saya kula tekok jenengan Pak Minto. Ya. Jenengan mlaku teng gang. Gange cilik,
Ndelah jan iku mlaku dhewe. Terus Sing ngriku enten dhuwit 100.000. Heeh. Jenengan pendhet napa mboten? Jikuk no. Duit to. bener. Lah nek wong liya. Enek wong liwat duit 100.000 jipuk, Mas. Jenengan liwat. Ah. Enek dhuwit 100.000. Heeh. Sampeyan cukup ora? Jupuk. Jupuk disedekahke, Berarti diimpakke. sampean ki kurang ikhlas, kurang duwe jiwa sabar, kurang duwe jiwa bahwasanya itu bukan hak milik jenengan. Lho. Lah pripun to? Sampeyan sik kleru nglakoni ngoten. Ora nek wong ki kuwi nek sing duwe priyo diompeni. Berarti jenengan kan ya sadar bukan ora sing ngopeni, tapi kan dudu hak jenengan. Lho, krana ning kono ki sing ngero aku karo Gusti Allah kuwi didadekne hakku. Sapa ngerti lek sing dihakne iku sing mburine jenengan sing mlaku. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Tapi kan dhisik aku. Lho tapi kan sampean dudu hak jenengan. Sak lek awakmu piye coba? Pripun? Kowe. Umpama nek dhuwit mlaku dhewe, Nggih. ning kono nek sapa-sapa nek dhuwit 100, sampean pas liwat. Nggih. Mbok jupuk apa ora? Mboten. Lah kok Lha wis sampean cukup kok. piye iki? Oh, lah mau wis mbok jipuk Cukup sik. cukup. Terus aku cukup apa? Bener. Terkecuali nek mbok susu 50 cukup. Sik to. Sik to iki umpama lho, aku rong jikuk lho. Wis mbok cukup lho. Jipuk. Aku cukup apa arepe? Kan dikembalikan maku umpamane aku Lah terus kek umpamane aku mau awakmu. mlaku ning gang, enek dhuwit 100.000 sampean cukup ora? Tak jikuk. Lah yo wis. Loh, Wis mbok cukup. kan lho. kembali ke awal. Lah yo sawal lho Pak Minto. Sampeyan cukup ora? Lek kowe Ora nak cukup, kok ngengkel lah. langsung ati jikuk lho. Wis sampeyan cukup no. Aku cukup apa arepe? Terkecuali sampeyan Sik, nyusui selawe. Ganjinge. Loh, Sik umpama ki mau dibalekne terus lah aku njupuk umpama awakmu piye ngono lho. tapi lek sampeyan jupuk. Yo ora? Nembang. Wis Yo nembang no wis jupuk 100.000 kok. Oh, sik to. Kene. Loh, Ayo. kowe iki paring ngene kok. Sik. Tak tekoni sampean. Nggih. Sampean salat. Terus Nggih mboten? kono tekono. Delas sareng jenengan iki Iki tawadhu lho, kusuk tawaduk lho. ta kusuk to? heeh. Jadi yo lurah yo ngwe contoh terhadap warga masyarakat dan juga makmumnya. Jenengan iki delalah salat. Sarungnya melorot. Heeh. Delalah. Ya. Apa yang Anda lakukan? Sarunge mlorot. Melorot. Karek ning masjid enek wong apa ndak? Loh, wong jamaah kok. Oh, aku kusuk. Jamaah kok ning masjid enek wong ora yo enek masjid kok. Dan iki sampeyan iki salat ning masjid ning kuburan. Ijen, Deng. Loh. Aku ijen Sing tamu iki jamaah. mlorot. Sarungmu melorot. Karek aku ndelok sempakan apa ora. Delalah ora ge apa-apa. Ayo. Ayo. Yo tak benakne no. Nah, berarti sampean kurang tawaduk, tawakal Terganggu ibadahnya terganggu. Kurang kusuk sampean. Ora kusuk aku mesakne jamaah wedok lek ngantek roh piye njajal. Ya ora mungkin wong sing wedok ya sebelah tengene jenengan kok. Ayo, Lek awakmu nyawa? momong salat, Salat? kusuk ndelah sarungmu lorot. Kok unggahne apa menengae? Oh, aku meneng ae yo. Lah apa? Aku ora tau salat kok. Salat. Salat. Jen nyatu ndasmu tenan. Kowe ngawur. Ini. Tahu nggih celana, nggih celana. Ngene tak kandhani. Celana. Kan mergo bengi iki lak niate syukuran. Lho iya lho Bengi engkel iki lak sedekah. Niki lak Pak Lurah Kamton niku lak dum-dum rasa, dana rasa, nyenengke rasa. Ya iki mau entuk welingan khusus nggih sampean. Lah, Wis. mripate ndang melak kuwi. Krana ning kene iki piye-piye pucuk pimpinan lak asmane Pak Lurah Kamto. Iki kudu kon nyebut asmane aja nyebut liyane. Sik iku kelong 100.000 iki. Lah nyapa? Wis cukup, Pak. Minta mau. Ora. Iku lak bayangan. Lah mau ning gang mau cukup. 200 iku. Ning gone gang mau cukup 100 ngono. Gak, Iki, ra no. sida. Dadi intine Ya, coba. Pak Kamto ki ben pirsa pyaine. Iya, lho. Jenenge Pak Kamto. Pak Kamto. Lurahe ya Pak Kamto. Pak Kamto. Dadi apa sing tak takoni jawabanmu kudu Pak Pak Kamto. Kamto. Ingkang ngreksa. Pak Kamto. Sik to. Ingkang ngreksa Sidarja sinten? Pak Kamto. Iki kok Pak Kamto to? Ingkang dados lurah. Pak Kamto. Jane kopok jane iki ya. Pak Kamto. Sik to urung tak takoni iki lho. Aku suruh pertanyaanmu. Kosik kok iso. Ingkang rawuh wonten dalem Pakis Reja sinten? Pak Kamto. Nah, ngono. Asline ya Pak Cari asline. Sampeyan mau jagongan kali sinten? Pak Kamto. Lah sing terakhir
Sampean beto duit pira Gusti? 500. Nah, saiki tak takoni jawabane kudu Pak Kamto. Nah, saiki duit karo Pak Kamto milih ndi? Pak Kamto. Nah, wis kono ditemoni. Wis, nah. Kono, engko Pak Kamto, niki. Wis, ngono lho. Dadi penak iso sah ki ngene iki. Loh, lah iya. Sing dadi lurah sapa? Pak Kamto. Nah, ngono. Apa ini jan iki? Sing ngejob rawuh pakai sejo sinten? Pak Kamto. Nah, ngono. Mau Pak Kamto. Jagongan Pak Kamto. Duit karo Pak Kamto. Pak Kamto. Lah yo ndi kok iso? Kalau Pak Kamto ning kono kae lho. Pak Kamto. Oh, alah Pak Kamto, Pak Kamto. Kowe iki rewel kok. Kowe nyekel dhuwit piro? 500. Iki saka Pak sapa? Pak Kamto. Mulih mbok tuku apa? Ha tukoke nggih tambah Rajakaya. Sapi, wedhus, kebus. Ayo sak pununggalane. Mbok tukone apa iki? Sapi. Kowe terus soal sapi. Ngertos lho. Sarane piye? Mo. Omah ya wis tak gone. Kok rono neh ta kuwi? Tuwek aku le. Tuwek aku. Ayo. Tuwek aku. Ayo. Tak omong. Aku anu kupingku budhek sik aku. Tak omong. Moh aku. Tak omong iki to. Dah lho nyambut aja. Kowe lak duwe duit to. Iya. Bakal lak mbok sedekahne to. Ora aku ora tau sedekah kok. Sing sedekah bojoku. Sing ngewe rezeki sapa? Gusti Allah. Gusti Allah duitmu ndi to? Mau bejaluk. Ora. Kowe nyekel pira kuwi? Coba usi ya. Ora. Coba usi ya. Ora, wong karo dulur. ya? Wah, aku ngapusi nyapa to. Ampleng raimu lho. Sik, tak tekoki lho. Sik. Rene. Kira. Rene sik. Ah gitu, Pak. Ndi duwite ndi? Ndak, Sing noto aku. Oke, Pak Minto. Nah, iki aku percaya karo iki. Sampeyan seneng, Pak? Pak Kamto. Kono arep tuku Tuku sapi. unine. Mo. Nah, kowe duit karo Pak Kamto. Pak Kamto. Nah, iki lek ngono kanggo aku. Pak Minto. Tak tekoni sik, Bu. Jenengan dalang ulane ulang sura. Sura iku kudu resik awak, resik jiwa, manembah marang Gusti karo saged Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saniki kula tekok jenengan. Iya. Jenengan pilih ndi dicabut nyawane karo dicabut duwite? Pilih ndi dicabut nyawane karo dicabut duwite? Duit karo cabut nyawa. Nyawa, abot ndi? Ndak pilih kabeh. Loh, kudu milih no. Ora enak. Milih atau Pak Minto? Pilihane ra penak Loh, penak. Nah. Pilih ndi? Mboten pilih tetep pilih duit. Umpama, Heeh. duit iki sampeyan wene garwane jenengan. Ndak tak wehne sapa-sapa. Masa tambah wehne? Ndak. Oh, alah. Uang kenakalan. Oh alah. Bisa bahasa Indonesia? Ya. Bisa bahasa Indonesia? Bisa. Oke. Siang, awan tuh bahasa Indonesia? Siang, Siang. Lek isu? pagi, Lek saikmu nyoh duitku? nyoh. Nyoh duitku? Bahasa Indonesianya? Bahasa Jane nyoh ya apa? Nyoh duitmu? Bahasa Indonesia nih? Ini uang kami. Ayo kowe tak kandhani. Anu ya, adik kita bengi iki tambel 500 ya. Radalang kuwi luwecete ra umum. Janggumun aku. Nyoh duitmu. Ini Nyoh duit. bahasa Indonesia nih, Pak. Ini Nyoh duit. Ini uang kami. Kamu. Kami. Wah, cowok rapet ya, Cok. Wis ana dagelan ra mulih ngenteni duit 500 iki. yo bene iki duwe sindenmu kok. Lah aku nyulik yo. Aku Ya. Wis iku malah manak lek duit sinden rawani aku. Anak piye wong wis dianaki sik kok iso. Nih. Bangsane. Mulane kok Cok ngene. Ngeten. Pun Malah kayak malu-malu. garis besare ngeten, garis Yeah. besare. Garis besare tak dudoi. Duit niku kan DUIT. Niki nggih penguat bahasa, Pak. DUIT, D itu adalah doa. U itu adalah usaha. Iki iman, T. takwa. Moga-moga sing nyekel duit akeh, doane kuat, usahane kuat, imane kuat, takwane kuat. Mergo enek wong sing sugih sik kurang trimo enek, Pak. Nah, kuwi lho. Aneh. Enek nang berita iki malah enek mbuh jaksa sapa kecekel nyekel duit akeh nyatane ya aduh cilaka tenan. Lah mulane kuwi aja wong ki urip ya butuh duit, ning aja urip dinggih dolanan karo duit. Kaya ngono-ngono kuwi tundane kan. Iki harus ada segi penggenaan. Napa? Wong urip butuh duit ning aja dolanan karo duit. Lho, mboten. Wong urip kuwi butuh duit. Ning aja duit kuwi Aja wong urip wong kuwi butuh duit, ning aja wong urip diatur karo duit. Nah, sing kecekel-kecekel oknum-oknum niku lak diatur kali duit to, Pak. Sangke butuhe akeh, mula diatur kali duit. Tundane terus kecekel KPK. Oh.
Niku. Ya. KPK ki kelompok pecinta kritik luduk. Kowe kok tak tapui lambemu kok iso. Komisi Pemberantas Katon. Mas nembang sak tembang mawon nggih. Kula. Nggih mau pun mboten sekedap niki presiden. Siap. Wau pun kumandangke Mares 45. NU. NU. Nggih. Karena Mbah Lurah itu punya gandengan seorang ibu yang sebagai tim penggerak PKK. Nggih. Niki dikumbandangke Mares PKK. Siap. Heeh. Niki ibu-ibu PKK. Ya. Wah, padha kali bojone niki, Pak. Seminggu itu 4 kali pertemuan PKK. PKK, Pak. Aku ngantek bingung, saulan iki ping 12. Lho kuwi lho. Dadi aku ngantek bingung, kowe iki yo bendina kok di PKK. Senin PKK, Rebo PKK, Kamis PKK, Setu PKK. Nah. Aku ngantek mosok seminggu di PKK-PKK-ne aku sing utama. Yo, kayak apa? Mares PKK dados yo. Ya, coba. Kene, Dok. Ya. Niki Mares PKK. Nggih, Pak. Terus, Pak. Nah, PKK dengan tujuan pemberdayaan kesejahteraan Wanita. keluarga. Nggih. Karena Indonesia ini ada salah satu organisasi kemasyarakatan dalam hal pemberdayaan Betul. wanita dengan harapan sebagai pendorong pembangunan baik di tingkat desa maupun tingkat nasional. Apalagi dari program Dinas Kominfo, BKKBN. BKKBN itu wajibnya kita sebagai warga negara Indonesia itu cukup 1 anak 2 istri. Ya. Itu Lho, yang lho. tadi- Kowe iki kuwale. Wale 1 istri 2 anak cukup. Sing diarani keluarga bercelana. Keluarga Aku- berencana iki. Aku mau beli. Aku 2 istri 1 anak kok iso. Lah iya bener toh. bener, Loh, 1 istri 2 anak, Pak. bener 2 istri 1 anak. Alah karepmu. Wis, wong niki tujuane apik kok iso. Mas, Nggih, dawuh. Pramen mas, Ano? pramen. Pramen. Pak. Lampun enten Pak Icang kok nggih pramen napa? Beda, ditanggap larang-larang yuk diketok skillnya. Apa ya pramen niku sakniki. Oke. Nah, apa dapan apa? Derek jenengan. Nyunen apa? Wis, kula niki Manut aku nek ngantek ndak iso. Loh, pokoke kula dadi dagelan iku mesti manut dalang, Pak. Ya. Jenengan nyunen pramen apa tak layani. Ayo, Niki enten wayang kulit. Heeh. Wah, pengen gawe. wayang apa? Gadut koconan, Oke. Oh, gawe wayang wong. wayang wong. Nek wayang wong sik seneng aku, nek wayang golek megah. Nyapa? Lah piye dirogoi tengah terus. Tapi dalangnya kan seneng. Seneng apa? Pemainnya keri. Ayo ora penak kok iso Apa dalan lagi? sing seneng. Malah jenengan lho kula. Kan lho Mas, Gadut Koco pas ngopo kae enek fragmenan ki lho. Oh, takon bapak. Ya, Antarja takon bapak. Ya, Alah, ngoten mon angel. Kula iki melu Sriwandawa dangu. Hah? Lho, ngesti budaya dangu. Lho, piye to jenengane? Mosok melu Sriwandono. Surabaya niku Oh, lho, Pak. Sriwandowo. Sriwandawa, Wayang. Sriwandono piye. Anu niki mon kan dadi Gatut Kaca, Pak. Niki Gatut Kaca. Karo kaca iki kowe, aku iki karo beling. Lho, sampean Gatut Kaca lah pergiwane iki. Napa? Kaca iki lek gedhe lek cilik beling. Wah, ya ora kok kudu gawe beling. Iso apa? Ngono. Awakmu dadi Gatut Kaca. Kuwi. Pergiwa. Eh. Ngono. Iki ngangge properti enggak? Nun, Nggawa ora? enten sik tak silihne sik jajal sik. Anu Mbak, sampean dadi pergiwa kono, Mbak. Dadi pergiwa kono. Wis iso ora? Anu blendrong iso ora? Aku blendong seneng blendong tewel karo blendong tewel. Kuwi Iki lho. blendrang. Nah, iki lho gendinge blendrong ngono jajale. Karo sapa iki? Tak golekne Gatut Kaca ngene. Siki nek ra ngene properti ra dingge niki eman-eman. Kula iki mesti nyepaki, Pak. Meneh Nuruti napa sing dadi pasunane dalang. Nah, Pak Minto. Kula iki kaya Mosok pesen ya wis dadi gelisem. Lah, nyepak kabeh alat niku. Ndak nyilih ya. Kula niku lek budal tanggapan saya nggo truk, Pak. saya Dadi alat wis klambimu cepoten sik. Jenengan odo-odo, Pak. Odo-odo. Metune Gatut Kaca, Patete Pak. 6 apa 9? Anu, 96. Heh? 96. Patet 9, Mas. 97 lho, Mas. 97 lho tekek. Patet 9, Pak. Oh, patet 9. Maneman, Iki odo-odo. Gamelane apik kok. iki mbok ape mbok dusi ya kuwi. Lho, tak dandani Gatut Kaca ki lho, kok iso. Beh. Ngono. Aja kene. Aja. Saiki apa engko? Sesuk tak biacok sampean kok.
Tegese sampean iki sik macak aku ada-ada saiki apa engko? Kadung diucul iki. Saiki wae Pak, saiki Pak. Aku Odo-odo Pak, eman-eman gamelamu anyar. Sik urung macak ada-ada. Oh ya macak sik. Nih. Dicepot kono. Iki ndang cak-cek ngono lho. Nah. Karo mbok dusi aku. Lho. Sing dusi kethek ya sapa? Kethek mata. Kowe urung didusi karo Mudin. Urung, sik suwi. Mosok kudu Mas kene lho, ndang dicepot ngono lho. Pak Minto. Aku isi dajo. Hah, wis ndang dicepot kene lho, Gus. Cepoten kok tangan tok ben kaya mondol. Nah, ngene. Isin aku, Jok. Bah, Gatotkaca tak. Mosok Gatotkaca tapian. Kowe iki jane Gatotkaca apa preman? Nyok dike iki. Wah, ngono. Ben ora anu kowe jajal. Mas, Pak. Ngono. katoke ndi mosok yo gawe bebet ngene iki. Nggih, wis tondang dinggih iki suwi nirane nyapa to. Domongi durasi iki lho, Mas. Ngono. Aduh, apa? Matane. Gawe kaos nyulek matane kancane. Iki ndekek moto sak nggon-nggon lho kuwi. Tanganmu celintisan kok. Oh alah. Angel men to. Pak Minto sampean iki. Ya yo apa-apa kudu dicakke kok. Iki mosok karo kok cawetan. Weh. Kuwalik ndeng. Kowe engko iso-iso miber ketatap parabola kowe. Iki ning buri. Wah, jan kowe kok iso didandani. Nah. Ngono. Nya iki brengose. Nah, ngono lak kaya Gatotkaca tenan. Ya, wah, jan. Lara lho, Cuk. Wadep ae. Yo, kono dinggih. Kulite natap. Ngono, blendrong, Pak. Langsung blendrong, odo-odo blendrong. Kala ulat. Urung. Kok sik tenono kono. Sik suluke galak ulat apa-apa? Jalak uren. Ya. Piye, Mas? Ayo. Rikata sang Gatotkaca kinon. Irit Rikata sang Gatotkaca. ora usah diwarai. Suaramu sisi kaya Pak Jakun. Ayo. Dene. Irit kata sang Gatotkaca kinon. Mapak areka suta. Teka pira grasna manahar muji sektinira hayo wang-wang semunggar cita Sip. Niki piye? Loh, langsung. Hah? Pling plung. Balikan. Kosek. Kuwi lho bunange. Tung ting tung ting tung. Nah, lari kata wau jengkaripun Raden Mas Anom Gatotkaca. Kadya ngamban Dirgantara. Yo. Tung tung. Sek. Kowe iki jan ganji yo. Wong joget ngono kae ra iso iki piye to kok iso. Aku ora tau melu kok. Mas. Mesti ra mbok omongi lho. Aku ora tau melu grup ngene iki. Didelok lho. Budaya iki ditonton.
gedang ki sing tenanan ora geblak lho. Ayo Mas. Wah, jan. Ning kiwa mlakune nengen. Munggah medun. Nah. Oh. Nah. Wah. Dudang. Pergiwo karo aku pergiwo. Yo langsung. Pergiwo karo aku pergiwo. Ndi wonge? Matamu ki lho. Kok mbale teko aku ya piye to? Nah, Sugriwa. Pergiwo Sugriwa iki lho. Sugriwa iki kethek. Pergiwo garwane pun Kakang Pergiwo. Pergiwo nek cilik gendut ngene koyo Sugriwa. Nguyuhi kowe kuwi. Pergiwo ngono mlakune kok kene. Gatotkaca-Rajarana. Pripun? Kang Mas Gatotkaca sampun pinten-pinten pisoanan menika kula boten saged ngaturi panjenengan tindak. Ngono. Kaya jaran nyelenthak ngono to, Mas. Jarike Pergiwo ki nglengset. Oh. Yo. Kang Mas. Wop. Wis mlaku sak senengmu. Ora iso. Pergiwo kegeden selakang. Ora iso kebablasen ngene. Sugriwa. Pergiwo. Nuwun izin Kang Mas. Pergiwa. Ini. Izin. Pergiwa. Nah, Pergiwa. Izin. Ketoke bojoku ape ngendhok iki. Piye to? lari kota wau. Garane pun Kakang ora ana wanita sing tak tresnani mung kejaba kowe garwaku Pergiwa. Napa kados mekaten to Kang? Pergiwa. Nuwun izin. Malih gewedhi kowe. Gedine mboten napa-napa lho Kang Mas, sing penting anget. Iya. Gedhi. Izin. Santak. Kula badhe dipun totong pundi to Kang Mas? Maduk. Bumi gonjang kanjing, langit gelap-gelap katon. Hop. Gojeng. Sik. Iki piye? Lah piye nek Lah musuhan? itu tadi dawuh jenengan apa, Pak? Bumi gonjang kanjing. Ora. Berarti kan intine begini enek lindu. Aku cek cagam. Kuwi cakepan sulukan, Cuk. Nggih, Gus. Hah? Saya kopokan. Dibisiki ben kabeh lagu lah kok, Bisi ana. Hah? Sakarepmu.
Mandek sopo mandek Satrio. Jane mripatmu ora wis mandek iki lho. Ah. Matane picek. Piye iki? Pergi wae. Karanipun Kakang lenggah sawetara diajeng. Ayo, rungkune ngendi sakmono gedine? Remuk iku wayang iku. Tong mriki lho, Pak. Ya ngono. Lah pripun? Rata-rata. Nang pundi? Rata masalah pergi wae sapi dang sakmono gedine. Aku tak karo Mas Depi ya. Mandek Satrio mandek. Ojo ning tengahing dalan nyegat laku kowe. Ana apa? Ana wigate apa kuwi ana ing tengahing dalan? Ana apa? Apa sediamu ana ing tengahing palagan? Ana apa? Apa-apa ana. Kayak restoran. Apa-apa ana. Ayo Jogion, durasi. Apa sing dibayari guyon iki? Durasi. Sopo jenengmu? Tepengake aku Satrio Pringgonan Niraden Garutkaca. Beluh. Garutkaca. Aja kowe ngalang-alangi lakuku, aku bakal ngupat diananing ramaku. Sapa ramamu? Werkudara. Lho. Apa njur kowe ngalang-alangi lakuku wis sugih kendel Bondowani kowe Garutkaca kowe? Sapa bapakmu? Werkudara. Werkudara kuwi ngono bapakku. Aja ngaku gawan. Werkudara kuwi ngono papiku. Kuwi ngono ayahku. Lho. Kuwi ebesku. Kuwi ngono babeku. Lho. Kuwi fadeku. Ya wis. Ya wis. Yen kena tak kandhani aja kowe ngalang-alangi lakuku, aku bakal ngupat dianane. Lho. Kowe bisa golek bapakmu yen kowe bisa nglangkai bakeku gitu. Bakal sirnake kowe Garutkaca. Aku sing pengen ngono. Apa? Anu kesempelan bingung. Wah, bakal mati dening aku kowe Werkudara. Tentoke kowe apa aku sing bakal tukan. Totok cek. Lho, Karo kuwi lho Pak Minto. Tutuk cek nek nyontone piye? keprake niku di Lah ya sampeyan muni piye? totok cek. Lah iya tutuk cek. Karo kuwi lho. Tentok cek iki keprakmu ki lho. Nah, Angel ya, Rap. Wis. Nah, Gatotkaca. Prawa sekti Mandraguna tandhingan Antareja. Ayo, Gatotkaca. Apa kowe ora ngerti sing ning ngarepmu Antareja, Gatotkaca? As. As. Aduh, mati aku. Iya. Aduh, loh. Iya. Oh, tas. Iki sing mbok jaluk mati kowe. Aduh, iya. Wah, iya mati kowe. Iki sing mbok jaluk lakon tugel gulumu. Aja meneh mong dapurmu. Ayo maju kene-kene. Ayo lakon mati tenan. lah wong wayange meneng kok sampean matimu ta mati. Sampeyan iki jane dalang wong mudin. Sik to. Ya didelok mriki lho, Bos. Hah? Didelok perange piye, gerakane piye kok. Delok. Mutah mati cak. Ya sepurane to. Ya, Setelane mau ora kok omongi ngono e. Ngono iki sing saged. Ora terus apa iki? Hah? Enek. Ayo Gatotkaca tandhingana Antareja bakal tak pentas siram. Oh, yes. Ambles bumi. Ya ambles bumi, Pak. Antareja ambles bumi. Hah? Antareja ambles bumi. Enggak, aku ndelok. Loh, Antareja putune sapa, Pak? Aku ora ngerti men ndelok. Ayo Gatotkaca Sik, maju. sik, Ngapa? sik.
Kok nyebur, Pak? Loh, Antareja iki Antareja diupas kok. duwe upas. Wah iki putune Antaboga kok iso. Ayo tanding ana Antareja. Gatotkaca, aja mukoe. Ambles bumi. Loh. Hop. Sewengi ambles pindho. Sik, dapokan sampean napa? Lah sik to, jenenge mau lho. Ayo. Gatotkaca. Nyapa? Aku Antareja. Loh, lah kok kowe njaluk Antareja? Njaluk Antareja. Antareja. Kene, kuwi. Badonge mburi kuwi. Badonge mburi lho, kok iso. Yo tak tung-tung piye. Oh. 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 Ambles bumi. Lek golek banyu ndi, Mas? Lah kok tekok golek banyu ning ndi yo golek dhewe. Ambles bumi. Lek golek banyu ning ngendi kuwi nggih? Lho. Munggah. Wah. Ayo, munggah. Loh. Kowe jane karo kanca apa munyuk? Lah kok Gatotkaca iso miber kok. Peh, Salahe kono ora miber mau. sik Mas ndokku lara ya, Mas. Bar ya. Bar. Ndokku ketatap cagak. Bar rasa wayang wong. Ganggu pikiran Iki wis. Wis. Lho, Korban ndok kok. urung wareg kok lek ngombe. Urung wareg piye. urung wargi ngombene rai kecing kabeh. Pergi wae kok lenggah ki piye? Sugriwa. Wis ya? Tak gandrung. Wis ngono ae. Wis ngono ae. Kowe lek sote kok kono kaya walang sangit. Uculane ki lho. Gak to. Wis ngono ae. Kuwi. Lagune apa, Mas? Lho gandrung karo kuwi langsung tembang kok iso. Cek, Mas. Cek, Mas. Ono langsung tembangan. Ono. Nah. Yen aku kangen, Ayo ngono. kangen karo sliramu. Tak elus-elus. Oh enak Kamu apa lagi, Mas? Kurang. Ayo. Kepisit, kepisit. Lagi kakek kok terus itu rambutmu neng dadaku. Kok ragu? Yen aku kangen karo sliramu. Tak elus-elus fotomu neng dompetku. Sik. Ngene iki lho marai klambi mbok utel-utel mari lumset. Nyapa? Ya dulu dah, sama tutup buku dulu. Buku dulu. Oh, rada sejajan. Nah. Bit. Sik. Wah, Pancen kabeh iki perlu.
Yo. Padak. Wira-ira. Apa piye? Padake londre. Setelikon. Dengkel Oh iki. ya. Waduh. Lambiku. Nah, Mas, Dawuh. tembangnya apa iki? Lho lagi. Medun ngawi, Pak. Heh? Medun ngawi. Nah, anu, Raras. Oh, Dek kalian Raras. Nah, diaturi bantu Mbak Pipit. Yo, Dok, kaya apa? Nah, Langsung Mas. dadi nggih, Pak. Nggih. Yuk, kaya apa? Pak. Wah. Niki gathuk, Pak. Heeh, elok. Dadi banget. Yai Kaneman nggih remen, Yai Sepuh nggih menapa Ya. kalampan napa ingkang dados gegayanipun. Nggih. Nggih. Wah. Tasik wonten wedal Mas Mito? Nggih. Niki dibablaske Nggih. pamundhut gending. Alhamdulillah. Kembali ke tradisi. Ya. Siap. Iki sangka segenap panitia Nggih. ngersake garapan Sekar Gadung sing Nggih, nggih. diaturke. Nggih niku, Pak. Begini Bapak Sekdes uga panitia Mbah Lurah Terus ngersake Warung kopi. sanes sing garapan yang kedua Napa niku? Saya Tresno. Saya Nah, Tresno. Saya Tresno. Saya Tresno kali Mbak warung kopi. Sulis, Mbak Bunjung, Mbak Luki karo Wonten Mbak 3 Lilis personil ya? Karnali. Ya. 4 personil. 4 personil, nggih, nggih. Langsung kaya ngapa? Yo, tanpa bawa saya Tresno dados. Katur sedaya para perangkat. Tumpah. Matur sembah nuwun menika tembang saya Tresno gorengan saking Sekar Gadung. Mas Lidik, Mas Kluduk, niki pesindiane tesih pinten sing dereng nembang? Tasik gangsal, Pak. Wah, suka banget. Nggih. Engko bablas goro-goro sak tembang panjenengan Nggih. mawon kalih sinden Oh, nggih, siap. SGI. Mbak Widya, Mbak Mita Kene, karo kene. Mbak Raras. Damelke anu mon nggih, Pak. Napa jenenge? Niki ta? Nggih, sinden papat ben Oh, dikeruk sinden papat karo Mbak Diah. Coba, Mboten ta kula niki ta? Mboten kalian jenengan napa ngoten nggih? Oh, tasik pareng joget ta? Nggih, oh, entuk. Tak kira nek gak itu joget. Entuk. Nggih. Kagak eling aku to. Pak anggere wis iso tuku gamelan pir iki wis seneng aku. Niki sak tembang mungkin jenengan sak tembang nggih. Nggih, nderek. Iki denok, Nduk, denok utawa Wah, Kiter sumilir, Pak. Apa segoro angin? Wis Dok, sing penting gayeng ngono wae sing Nduk. penting gayeng. Gayeng wis bapake Nduk wis. apa Kusuma Wijaya? Nggih, pondok wis manut ya. Wis jaya-jaya kusuma ora apa-apa, Nduk. Bapak enak. Bapake enak kok. Denok dereng Pak wau. Oh ya, denok, yo, kaya ngapa diaturke langsung Mas. Yo.